Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken mami kula Alvina Putri Liyadi saking kelas E8. Kula badhe maosaken teks pawarta kanthi irah-irahan kebakaran Pasar Gede Solo ingkang kedados tanggal 15 Maret 2024. Solo 15 Maret 2024. Kebakaran gede kedaden ing pasar tradisional Gede Solo dina Senin wengi nyebabake puluhan kios lan los-los barang dagangan kobongan. Sekitar 50 kios ketutup kobong geni lan para pedagang cepet-cepet ngungsi kanggo nyelametake barang-barang sing isih iso dislametake. Kebakaran iki diwiwiti sekitar jam 10 wengi nalika pasar wis sepi saka pengunjung. Geni cepet nyebar amarga akeh bahan sing gampang kobong kaya kain lan kayu. Pak Darto salah sawijining pedagang sing wis dagang ing pasar iki luwih saka 20 taun nyeritakake kaget karo swara gemuruh werna abang sing murup-murup. Barang dagangane kabeh wis kobong. Laporan awal nyebutake yen ora ana korban jiwa, nanging akeh kerugian ngasi miliaran rupiah. Wali Kota Solo, Bapak Gibran Rakabuming Raka langsung tindak menyang lokasi kanggo ngawasi upaya pemadaman lan jamin warga sing kena dampak entuk bantuan sing dibutuhake. Dheweke ngendika, kita bakal ngupaya maksimal kanggo bantu para pedagang kena dampak lan bakal nindakake evaluasi kanggo kedadian iki ben ora kedadian meneh. Penyebab kebakaran iki durung jelas lan lagi diinvestigasi dening pihak kepolisian. Sawentara saksi moto ngandharake yen kemungkinan kebakaran diwiwiti saka hubungan arus listrik. Nanging penyebab pasti durung bisa dipastekake. Warga uga diimbau supaya ora nyedaki area sing kena kebakaran nganti proses investigasi rampung lan wilayah dinyatake aman. Pemerintah Kota Solo saiki lagi nyapake bantuan darurat lan rencana ngrenovasi kanggo kios-kios sing rusak supaya para pedagang bisa mbalekake kegiatan dagang ing wektu sing cedhak.